Oma dawane koyok sepur akeh free-ne rek yo lah. Ndek mburi omaku iki omahe ready unit. Ukurane 5 kali 19 lho, koyok sepur, gerbongnya sepur. Free-ne apa ikur? Paker, kanopi full, gragal iku lho, wake free-ne, AC, pompa air, pokoke wake. Terus lomai iki lokasine nduk lingkungan perumahan, sepino to kowe cak. Lho, wis kayak perumahan rek yo. Dalane wis cor-coran, dadi tenang ae. Gak gemrot yo. Lah, salah siji free-ne iki. Regane piro kur? Ya deloken sampe mari rek videone yo. Lah iki wis free pager sing super jumbo ngene ana deloken ta. Ana saringane yo. Lah langsung mlebu rene cak. Karpote gowet rek yo. Lho, mobil apa los? Pajero Innova terus apa Fortuner los nang kene. Nek bis cilik ngono isih emot rek yo. Lho, kanopine full kabeh free sak apa iki AC ini. Nduk kene yo sing ono ruang tamu outdoor yo lho, kena gawe rasan-rasan, kena gawe arisan, kena gawe cangkruan, kena gawe gibah wis pokoke kena gawe opo rek yo. Pompa air yo ready nduk kene sak sumur-sumure yo. Lawang iki ready, kusene nggih alumini, lawange kayu, langsung mlebu cak. Kamare rek yo ono telu lho, ruang tamune gede, free jam dinding sing gede, lampune mbawa voice yo lho, plafone yo wis apik. Langsung rene cak. Nduk kene iki ono kamar pertama yo. Nah, kamar pertama ngerti dhewe kena nggo apa? Kena nggo iklik, take pendingin ben lebih mesra yo. Free teko aku. Ono jendelane tapi aja lali ditukokno gorden, nek ade gorden sarunge bojomu suwen. Ruang keluarga sing super tuwa lah. Iki ruang keluarga kena gawe ruang makan, kena gawe ruang nyantai, kena gawe pertemuan keluarga yo kena yo. Plafone drop ceiling rek yo. Boys. Iki kamar kedua cak. Nah, kamar kedua nih om, gede gak kalah karo kamar pertama on jendelone yo. Nah, tenang ae. Langsung nang kamar ketiga. Nah, jadi kamar kedua, kamar ketiga itu jejer ya ono jendelone cilik nduk ngono yo rek yo. Nah, terus nduk kene iki ono pintu anti lamuk. Nah, soalnya mburiku ono dapure sing super gede lah. Free kitchen set yo. No, wis apik ngene kari manggoni tok. Pokoke sampean tuku omah iki kari manggoni tok rek yo. Terus kamar mandi sik ayo. Nah, kamar mandine konsepnya wis duduk, tong ready, ngene sabun ready yo. Wis keramik dadi anti rembes-rembes. Kena gatus wong 15 20 semut. Nah, iki lho. Free watu alam yo. Watu lho. Free gragal sing wake, warnane ono sing putih, ono sing ireng watu item yo. Mbok ijem kesandung watu item terus dhewe. Nah, untuk kene ana nggone gawe opo iki rek yo. Kayak mbak kene, gawe wudu kene, terus jemur pakaiane nduk kene rek yo. Lho, soalnya nduk iku los. Dadi wis paket komplit omah iki soalnya ukurane gede. Wis tak jelasno nduk kene rek yo. Omah iki ukurane 5 kali 19, akeh free-ne sing tak sebutno mau. Regane 350 juta nego. Gak iso kredit sepurane. Cepet-cepetan tapi rek yo, soalnya jarang-jarang ono omah kamar telu modeling ngene iki wis nang digas. Lokasine ndi kur? Iki lokasine nak Boteng menganti Cidak karo SMA Boteng rek yo. Wis ngono info toko aku nek pengen takok-takok apa pengen survei lokasi, omah iki langsung WA nomor ono bio profil. Gak usah sungkan, gak usah izin tak tunggu seranganmu kabeh. Ora sama-sama kurang siji swarga. Bye bye.